Ah, rokok entek barang. Alah, duitnya gak nanti ya. Sandiwara dimulai. Duh. Salah, Mbah. Nyong ki lali dompet nyong kosong Oh, duit nyong. Duwe apa ora? Ora duwe ya omong. Jane ki duwe, Mbah. Nek bonang dia lali malah Oh, ya. Yuk, kepriwe? Duwe ya. Ah, kok men dibayar biji nyong ya, Mbah? Ya. Wes, terus kita gosek oleh ta? Ya, boleh, ya. Wes, terus ya, Mbah. Ya. Alah, bocah ki kulino. Cepet, Mbah. Ya. 2 jam berlalu. Ha, nang ndi, ha? Ora kok. Oh, samane kebangetan loh. Napa? Ayo nang warung, aku blonjo lho kok nyauri utangmu. Oh, wong kok kebangetan. Sanu blonjo ra iso blonjo to. Aku pengen belanja kok. Ha iki umi siji karo ndok siji tok kok. Yuk gairo dewek. Ya iya to. Iki ora lawuh. Ya kono rokoke tinggal lawo. Iya, ngono Sasarmu. Bojoku kok ngono to nyong parutan doge. Ya, iki aku kurang kok. Ah,